Shalom para sedherek ingkang kinasih, pasamuan sak sinode Gereja-gereja Kristen Jawa. Ing dinten menika kula Agia Sesa Kalumbara saking GKJ Welar Klasis Boyolali saestu ngraosaken bingah saged pepanggihan kalian para sedherek wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Jemuah 17 Juni 2020. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita gatosaken pamaosing pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing Serat Galati bab 1 ayat 8. Pangandikanipun Gusti, biyen nalika kowe durung wanuh marang Allah, kowe ngawula marang kang kok anggep Allah, nanging sejatine dudu Allah. Para sedherek ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ing dinten menika kaparingan jejer cara gesangipun tiyang Kristen. Tumrap sawetawis tiyang ingkang dereng pitados, cara gesangipun tiyang Kristen menika kados dene tiyang ingkang bodho. Kawastanan bodho awit ing kapitadosan Kristen kita kagulawentah ing bab-bab kados mekaten: ngresnani mengsah, ndedonga kagem ingkang nyatru, mitulungi mengsah, ngapunteni lan sak piturutipun. Miturut petangan kamanungsan, menika perangan ingkang dadosaken tuna, boten wonten ginanipun. Ananging kita sampun pitados temtu mangertos bilih cara gesang ingkang kados mekaten menika ingkang nuntun dhateng gesang ingkang sejati. Cara gesangipun tiyang Kristen namung badhe maedhai tumrap ingkang saestu wanuh bab katresnanipun Gusti, sehipun Allah lan pangorbananipun Gusti Yesus wonten ing kayu salib. Para sedherek, waosan Galati 1 ayat 8 ngemetaken kita bilih pranyata cara gesang ingkang lami inggih nalika manungsa dereng wanuh kaliyan Gusti panci namung ngawula dhateng sesembahan sanesipun Gusti Allah. Tiyang kados mekaten nyembah dhateng perangan-peranganing jagat kados dene wit-witan ingkang ageng, sela ingkang kawawas kramat, pusaka ingkang kaanggep sekti lan sak panunggalanipun. Sesembahan ingkang kados mekaten menika boten nggadhahi panguwaos, namung dadosaken manungsa kapilut lan gesang ing salebeting kadurakan. Pramila saksampunipun wanuh kaliyan Gusti, tiyang pitados boten nyembah malih dhateng perangan-perangan kalawau, sarta namung manembah dumateng Gusti Allah pribadi. Cara gesang tiyang Kristen menika manembah dumateng Gusti, ngabekti dumateng Gusti, ngladosi lan resnani dumateng Gusti, sanes dhateng perangan-peranganing jagat. Umatipun Gusti ingkang kinasih, lajeng kados pundi menawi wonten tiyang ingkang ngaku Kristen ananging tetep manembah dhateng barang kadonyan kados dene arta, pangkat, derajat lan kasugihan sarta barang-barang ingkang kawawas sekti. Sumangga tiyang menika kaaturan enggal meratobat, awit cara gesang tiyang pitados boten kados mekaten. Tiyang Kristen ngestokaken piwulangipun Gusti Yesus srana kitab suci. Sanes sesembahan kadonyan ingkang sipatipun samukawis. Cara gesang tiyang Kristen menika nuntun dhateng gesang ingkang sejati, boten malah mblasaraken tiyang amargi nuruti pepinginan pribadi. Sumangga para sedherek ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ing dinten menika kita gatosaken, kita estokaken, kita ngrasuk gesang ingkang anyar kanthi patrap gesang ingkang anyar ugi ingkang mituhu
dumateng karsa dawuh lan pangandikanipun Gusti. Mugi Sang Roh Suci ingkang nyagetaken kita mlebet wonten ing patraping gesang ingkang anyar. Mugi Gusti berkahi kita sedaya. Amin.